Apa pancen wis nasibku barang-barang kudu pisahan karo sliramu jarimu arep nampa apa anane nanging nyatane tresnaku mbok sepelene asik tutune kowe ngerteni kabeh mung titipane Gusti sakyan atiku wis bubrah ngandeli ning ibadah Gusti sing paringi berkah barang-barang bersama bersojo. Aku tahu kelengan apa cinta anti-anti kebrayan tekane pati jebule blenjani janji kabeh iki mergo rapi so nyukupi kebutuhan aku percaya sore nanging kowe sambat wae carimu balungan kere barang-barang opo pancen kudu pisahan karo sliramu jaremu arep nampa apa anane nanging nyatane tresnaku mbok sepelene kudune kowe ngerteni kabeh mung titipane Gusti sakyan atiku wis kubrah ngandeli ning ibadah Gusti sing paringi berkah sakyan bayan kere ora gelem nyambut gawe sakyan dalan ra alus sing penting wani terus asik
wis kubrah ngandeling gone ibadah Gusti sing paringi berkah. Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu jaremu arep nampa apa anane nanging nyatane tresnaku mbok sepelene kudune kowe ngerteni tapi mung titipane Gusti sekian hatiku wis kubrah ngandeling gone ibadah Gusti sing paringi berkah. Iya balongan kere sudah.